Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama maknya. Iki anu ning broku enek wong mangan akeh iki. Anu sing tandur Mbah Man, bos kerupuk. Terus sing etane bro garing ora nek banyu dadi ya rasa tandur. Wonge kedaluwarsa nek anu. Delok iki leh garing mringking lho. Iso ketoprakan ning tengah dalan. Kae delok engko tak dono tak sepilo guys garing. Urung iso tandur nek kiwa tengene wis tandur kabeh. Iki tandure grupe wong ngepung campur nglebok campur endi puthuk ora mbok campur endi. Pokoke engko tak sepilo sing tandur balane make sing centhe wong ngepung kuwi. Aku mang jane wis kudu rono sing tanduri koyoke enek Nyonya Mariana aku. Batinku anak wong madang apene ndih le. Lho, amit. Lho malah. Walape anu desel. Kono bar ndaut de anakku. Piye le kok saged. Ndek ngenane sing duwe kebangunan Mbah, HP-ne dicublokno. Klenger kowe HP mbayare 300, bayar ngono. Iki rantek dhuwitku dene ya entek le ngono. Iki ndek nggone terongin, terus iki manggone Mbak Tik borongan, sing borongan ra wani melok, Mbok. Nek ora borongan wani. Kulo wayahe mang. Sing ndagage. Nggih, tapi sambele aku ora gawe lho, Mbak. Engko tak adana njaluk pira tak adana engko. Sambele kacang iki piye? Sambel telo lek ku ngeden telo nek ndirane pasar, Mang. Alah kok laren kene pasar barang. Timang prei mendarat ngene dukun anu Suhar kok. Mbah dukun Suhar ngono. Mendarat. Pun mantuk jote ya dikongkon tukang ngobrak-abrik marai. Kilo guys. Tempe. Terus iki jangan gethik alias rawon. Blo gonceng. Iki bos kerupuk ya gawane ngene iki. Terus iki anu guys, hari ini berhubung anjir ono sithik, Mbak. Wiwit. Maksudnya ora ceritane wiwit iki ya. Enek gedang sak tangkep kaya wong ape nglairo kae. Ape mantu. Ya ape mantu lah nglairo ya. Cawisane popok. Terus iki gak ngene lho Mbah, aku ape tak syuting sik. Iki cara meneng ngengean pojokan, jadi pojokane ra dingenge engko anu bingung. Gedang raja, gedang susu. Anak jadah, anak karo gringsing. Iki jadah sing diendum bolone. Mangan wong sakmono kaya ya saidir anak sing doyan mangan. Terus iki anak silit pitik jengkelangan. Iki silite pitik ning kene, guys. Wes, ndang ayo. Wes, Mbak. Niki putihane, guys. Iki arak. Arak putih. Heeh, engko tak Lah. Alah. Nang ngepung aja. Anu sing tandur ora apik ngono ki ora melok tandur kok melok klok bolone lah gedange ya kudune anu nyik. Gedange nih ndak tirisi nyik kowe jere kepala keluarga. Kepala suku ya. Nek sore angon wedhus. Wis to gedange dadi racang-racang. Iki dadi racang lho. Wis kerupuke rasa digo mulih nggo jaminan. Lho. Gedang dadi racang-racang, tak racang-racang sukune. Ya. Nah, wala susune kaya susune perawan. Kalau grisen sapi? Sapine sapa? Sapi maknya. Mangguri ya, Mbak. Ayo. Lah tindum ndak padha mek. Iki raketang jatahe gak nggo kresek kok Mbah Rat yo cara mono nggo kresek dibagi satu-satu. Wis dibagi. Wes darene nek padha mek gedang susu, gedang raja. Nek gedang susu rasane enak tenan, nek gedang sambrek jadi rasane rada sepo-sepo. Gedang sing pinggir diguak. Gak oleh, Mbak. Lah kulit tok. Alah diagrek. Iya nek dirono. Ki jajahe ning kamar. Guak. Jane iya ndang mek ya. Kae Mbak Ri ndak mek. Ya kae balane mboke lemu ndi mbok dewar kae. Mbok dewar. Nyayang-nyayang lho. Iya kok sapan. La ilaha illallah, lha wong ngene kok nyanyi. Engko rungokno ya salone ora mekan kowe. Kok ora kek kok takon ngadepo ngalor wong tandur mbok krungu ngono, dukun Suhar. Lah iya, kok takon anu. Iya, wis tak gampang. Jam 1 mulai.
Lah engko bengi wis aman wis teko gongem. Enten engko bengi ambek sesuk temune. Alah manuke kecer. Jukuk lho, Lek. Manuke kecer. Batek. Mbok gak kena ya wis. Apa mbok aku kejengket. Gedangan. Aku mbok jengking Ndek manganan aku goleki sampean lho kae manganan kowe. Mangan dine. Ning ngepung ndek ngenane. Lah sing joget ke sapa? Ora, aku mulih kakean berkat untuk rongsak lho, Dik. Kata rongsak ta, Mas. Lah rong kresek abang kuwi dikai angger wong ngekeki. Wis tandang balane dindomo sik kok mikir aku kalau balane sayang. Jadahe nang dindom kalau wong loro kalau dikai engko sik. Yang tani. Lah dindom sik sak balane gedang-gedang. Nah. Jadah ketani reng. Kowe nek ngono mak anak wong Jawa ngene ya mbok posting. Ora ketok tak wong wetengem tok mendhuwur kok. Maksudnya tok kene. Atau peteng mendhuwur ngono lho, Mbak. Aja panas, engko wong ngepung bergak mlethek iki. Aja panas. Tukang ngandom ki lho kok iso. Ndak dindum. Heeh, aja panas. Pas sopleh. Ndak plastik goleki, Lek. Ndak digoleki. Ndak dindum-dum sik ra ketang leren. Wis aku ora kalo wis Turah mana ra turah tak sogeh. gampang turah kalau wong kono kudu anu kalau irisa jadah lho, Lek. Lho kae wong kalau wong larang. Ya wis iris dadi telu. Ndang. Engko gedange nyoh kayak kono aku gak anu wis kalau wong lanang-lanang. Ndak dadi per telu ki cara klopo mbok sigar telu wis ceng. Ora nek kon iris matoh. Wis. Kalau ana wong kae kok malah lek yem yo. Iya. Taleni engko dienggo pangane. Kae omahe Mbah Syariah tukang adang, santo bebek ya. Heeh, nek kene omah Tukang adang. mboke tukang bebek adang. Heeh. Sampeyan nak puthuk ya, Lek? Karo Mbah Kandar ada? Lah mepet kalau Mbah Kandar. Niku disare. Niku disare. Niku sing ekstrim pun. Kowe mbake wis ero aku. Karan. Kandar salah. Nggone lis. Iya wis. Ki segane. To. Iya. Adol niku ngae. Ki segane tak bae. Ya, iya dari bapaknan. Wis engko urusan wis dah. Kok karek anu sing penting kowe wis beres. Kowe dadi adai. Iki manuke sapa? Pojokan. Ana sing duwe. Iya dienggo anu syarat. Bar di Nah, wis dadekno cak. Oke. garing kuwi. Ya kowe mek rangkep loro lah, wong kowe kene gak rangkepan bocor kok karesekem. Wedi yo. Anu mer-mer lek kondang amblong. Coba Tri. Ora. Kenapa tidak betul? Oh gak tau ngarit dame nih, Mbak. Oh gak tau ngarit. Iki bojoku ku ya ora tau ngarit, nek aku ngarit dibongkokno wong puthuk. Aku anggere ngarit iki heeh lho maknya tak bongkokno walah aku ngono nek matan aku kadang ya nggawa rokok lek aku gak ngesakno tak nggo rokok tak kekno jeng wong ora sah ana bojo mae jarene nggo 76 ngono aku gak mentolo bongkok ya yo. Alah gampang lho kok kreseke iki lho. Akeh kok. Kilo kresek lho lek karmi. Ndang ngono. Weh, daleren ambekan sik beduk. Wayahe wong jungok iki beduk iki. Oke pemirsa, ya Allah ki mang critane saudaraku ngepung puthuk ngloram tandur nggone Mbah Man. Mangane ning jembatan glowing ya mak iki mang ya alhamdulillah entuk jadah, entuk gedang. Diparingi jangan barang karo barat karo sego. Soale mang wiwit guys anak gedang raja sak cengkeh terusan susu sak cengkeh jadahe diiris-iris tur ya nek iwake mang ketoke tapi aku gak roh iwake dikeki ora guys ora njaluk tapi kan wong tandur mandumi mang sing tandur cara mono bolone maknya kabeh wis wong ngepung wong puthuk ngloram wis bolo kabeh
tur ki mang lerene ning jembatan mangane cara menawa ngirim. Ya alhamdulillah awake dhewe entuk rezeki, mang Demin yo entuk, Dek Karmin yo diparingi, Kamang Panyak yo diparingi tahu. Apa? Kulo jatah sak perongkal karo gedang, aku yo entuk sayur, yo entuk sego barang. Ya alhamdulillah iki mang dilanjut. Aku ning gone wong digawe lakone sing nonjok kemarin nonjoke 2 dina. Terus iki wis anek dangdute guys, ki mang aku ya syuting dangdut maksude gawe TikTok. Gawe TikTokan ki mang. Alhamdulillah. Terus kamang ari tak tinggal, ari saja nek dangdute rame tak tinggal ngono. Wis iki mangan ayo bar goreng kerupuk guys, sesuk ya saurunge nganten temu aku yo goreng kerupuk dhisik. Oke bolo, ketoke ya wis wengi iki mak yo ndang resik-resik urung nyapu, urung apa. Dadine mak yo bingung iki mak ning gone Mbah Sarya ning omahe Mbah Sarya. Ning gone Mas Wawan. Ki Mbah Sarya adang ya urung mantuk. Kamang wong tandur ketoke ya wis mulih guys, wis renek kok. Ning sawah tak inceng wis renek wong tandur, paling wis padha mantuk ki mang. Muga-muga mang wong tandur wong puthuk, wong ngepung, wong diae muga-muga ya tok Mas slamet ngono ae. Padha nggawa kendaraan yo ge yo. Kene wong tandur macet ora enek sing iso. Iki ya udane barang kok ya ora enek udan iki. Terusan piye iki? Make winae umur 10 dina. Nek ora enek udan terus piye, guys? Ya wis muga-muga ya ndang udan ngono. Oke, Bola, terima kasih sing ndelok YouTube-ku. Muga-muga wae sing ning luar negeri, luar kota, luar daerah dan dimanapun Anda berada. Make kok ora tandur, make ora tau melok tandur. Make penak dodol ae berhubung iki rewang nggone wong ya leren. Dadine rewange 2 dina ya leren 2 hari, sesuk ngantene wis temu, bar sesuk wis make mulai dodol nek emang wis goreng kerupuk. Lho kae sapa liwat kae. Oke guys, tak cukupi semene wae kontene dina iki nek tutur katane ora jelas, make mohon maaf. Ki mang ceritane nunggoni wong mangan wong tandur di jembatan Glowing. Dadine awake dhewe iki nek ora tandur yo ndelok-ndelok wong mangan, wong apa ngono kabeh tak deloki. Oke. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.